Mongko elek-elek ing titah niku nek pun nyandang watak angkara mboten kenek ditandani. Ngeten nggih. Wong urip teng alam padang niki nek diperang niku mung enten papat. Ana papat piye kok? Nggih, siji. Wong sing bisa ngrumangsani menyang salahe dhewe lan weruh menyang beciking wong liya. Niku siji. Niku klebu beciking wong. Iya. Sing angka loro, wong sing ngetokke becike dhewe ning uga ngetok-etokke becike wong liya niku tiba angka loro. Sing angka telu, wong sing tansah ngeling-eling kabecikane dhewe ning uga ngeling-eling salahe wong liya niku angka telu. Lah, sing elek dhewe niku wong sing benerke salahe dhewe ning nyalahke benere wong liya niku elek-eleke menungsa. Nggih, leluhur sampeyan niku nggih kok ngoten niku. Mula nyembahe mboten nyembah sing gawe urip, mboten nyembah dewa, ning nyembah lelembut. Nah. Monggo jane niku kleru, jalan lembut niku mung titah kok disembah. Lelembut niku mung umat. Nek menungso nggih wujud buta napa kemawon bisa caturan kalau lembut mesti orang ngelek-elek wong sing wis bisa caturan karo lembut ngoten. Ning nggih pripun melih wong dikandhani nggih angel ngoten. Dadi leluhur ndika niku kabeh pun remuk bubuk dadi rempon mergo ora kena dikandhani. Kula niku ngetutke wong elek niku wiwit jaman lekak ora enak. Haning pripun wong tek diomongi brengkele. Pun. Nanging aku tetunggul senopati. Ajeng kok senopati niku ajeng napa sampean? Pun. Negara Yawastina dipagri pipit sampean ajeng liwat dalan pundi? 1000 cara bakal tak tempuh kok. Bola semonten kathahé mumang gawa kabeh, ngoten. Ning adat lupya sing pun, ngoten nggih, wong niku nek lakune angkara mboten bener. Niku mesti tekane ngendon mesti kuwirangan. Nek mboten ngandel mang titeni omongan kula niku. Sing kula tutke niku pun wong pinten mawon. Kuwi diblonjo 5.000 ngantek sakniki 300. Tambahi 50. Pun, kula ngetutke Ratu Ngalengka, Dasamuka sing gedhug samaladung nggih pun. Pun. Ngetutke Ratu Ndase Kebo Prabu Maesa Sura nggih pun. Pun klebu leluhur sampean Ratu Imamantaka Prabu Niwata Kawaca sing duwe aji gineng saka weda sing manggon teng telake mriki. Ning pripun mati kalian panengah Pandharaden Janaka mbiyen. Lah mongko Prabu Gendrayana sak sedulure niku isih tedhak turase Pandhawa. Sampeyan ajeng napa? Kok nglebur centang Malaspati sampean neruske laku mulih dadi ndok iyik sampean. Bumi gunjing langit kelap-kelap katon lir gincang alis pisang mawe gandrung Gogok ora susah kakean gunem kang tanpa guna rik lampit brungkat gimpul mangkat to dina iki.
Jadepi, mansek. Maju. Remuk. Yo wasi kok diremuk. Diremuk. Dur. Dur. Ha! Wah, mutiar we. Wah. What? Wah. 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 What? Wah. Wait. Wah. On. Ah. Wah. Wah. What? Lemok. Ha. Wah. Wah. What? Ah. Wah. Wah. Hoi. Wah. Wah. What? What?
Os. Weh. Oh. Wah! Wah! Wait! Ah! What? Wah! What? What? Wah, wah, dudu karepe dhewe. Do mundur. Ora kena dianggep enteng wong Yawastina. Sapa bisa ngambah Dirgantara? Raden Kaca Mirah. Putu Gatotkaca. Wah, gaglek. Hut! Oh! Ah! Oh! Ah! Hoi! Ah! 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 Oh! Oh! Ah! Ah! Oh! Wah! Oi! Wah! Wah! Hot! What? Bahaya! What? What? Yeah! Hi! Ah! Ah! On! Ah! Ah! Hot! Wah! Good! Hot! Wih! Mutar ya. Buta Pandhawa tata Gatiwisaya Indriyaksa Sara Maruta. Sapa iki? Ayo kowe wong Yawastina, mlaku aja mbok liling layangan. Raden Sudarsana. Kowe dulure Gendrayana bongko. Oh. Ah, bah. Hot! Oh! Hot! Ah! Oh!
ha. Ah. Wah. Wah. Ah. Wah. Ya. Kaseseryudane tetungguling buta Dedya Wanda geni eling-eling darbe aji-aji sigra hamatek kanang aji sirna wujute dadya geni murup mangalat-alat ngobongi omah sak nggon-nggon Kangkan Dewa Debya Guntala Marcu Gading Maryanya kumuning nganti gawe geger aja girang-girang gumuyu ayo apa nggih kon mudhun sak ratumu ora susah gepok koncane Kanjeng Koko Prabu usakane Raden Harya Sudarsana ingkang bakal mogok nyawamu iku sanyatane Wedena ning pasewakan
busana sutra maneka warna mangsuk narimeng kabung budine kang den bawang Duh jagat Wang Agung Sang Hyang Purba wis kepareng-paring pepadang marang jagat iya Wastina Yayi Sudarsana pun kakang nedha nrima tanpa upama bombonging rasa nyatane najan to negara linuruk ladu batang pinuwih dadining rerempon parandene sira Yayi tanggap ing gati kanthi nrambul yuda jroning pabaratan pilih tanding boboting prang satemah kalawanda geni sakwadya balane kendhang kabuncang malah kapara wanda geni tumeka ing pati Yayi bebungah apa ingkang bakal pun kakang paringake marang jeneng para yayi aduh Koko Prabu Jimat pepundhen kula pangayoman kawula waleh-waleh menapa sedaya menika sampun dados darmaning gesang tumrap kadang paduka kula pun Sudarsana Koko Prabu wiwit kula suwita wonten ing ngarsa paduka ideping tekad kula sampun golong badhe ngudhukaken jiwa raga kula kangge tambak tawuring negari ingem katen babar pisan kula mboten ngajeng-ajeng bebingah saking Ratu Yowastina namung ingkang kula ajab kakarsakna gayuh ingkang tebih ngrangsang ingkang inggil remuk-rempu kabandhemna kula mboten badhe swaleng kayun jagat Dewa Bathara iya Di iya mula kang saka iku maragake siadi lungguh kang prayoga mbok menawa ana gatining pasewakan ing titi mangsa iki Dimas Rama Dewa ning son ing kula nuwun mangketa wa Siwa Prabu Gendraprawa saking negari Gendara. Waduh, wonten menapa nggih anak Prabu Gendrayana? Sepinten to bingahing manah kula labet negari sampun wonten pepadang. Ing mekaten rening sampun sawetawis dangu lenggahipun wa Prabu wonten negari Yowastina kula ngaturaken genging panuwun. Waduh nggih, nggih. Tumrapun bapa ing Gendara mapan wonten negari Yowastina menika kados dene kebo ingkang mulih dhateng kandhangipun piyambak. Ing mriki sanes tiyang liyan bebrayan jernyatanipun paduka nggih anak Prabu Gendrayana menika mantu kula. Nuwun inggih Rama. Prasajan kemawon Bondo Brana Pijes negari Gendara dipun tawuha kados banyu dipun grobak ana kados wedhi. Kula mboten badhe selak jer kinarya kamukten paduka miwah anak kula estri pun Padmawati. Nuwun inggih ngaturaken agenging panuwun.
Kejaba saka iku Wapatih Sutikna kula wonten pangandika ngadhawuh sinuwun. Aku nedha nrima dene titi mangsa iki katon manunggal para jejet mengkuning praja miwah tetungguling senopati. Kabeh ora ana ingkang padha suwaling kayun. Mun inggih sinuwun, tetela mekaten labet sedaya kala wau saking bijaksana ing putus reh pangembating praja. Inggih kawicaksanan paduka Kanjeng Sinuwun anggen paduka Nyakrawati Hambau Denda. Wapatih iya. Bali marang sira Yayi Sudarsana kula wonten pangandika ing ngadhawuh. Koko Prabu, Yayi, titi mangsa iki aja pegat ing kawaspadan. Tindakna sakmutuhe kanggo tata tentreming praja. Ora liya tansah nyaketa kelawan pun Kakang merga jroning negara Yawastina iki ya mung siadi ingkang banget anti-anti. Nadan to akeh kang sak prangkul jejenggote sak tekem brengose parandene ora ana ingkang bisa ngejum gumbala kang ruwet kejaba mung sira Yayi. Ngaturaken genging panuwun kapitayan paduka Kanjeng Koko Prabu Gendrayana dhateng ingkang Ari Sudarsana. Iya Diya. Kang iku Di, reh ning titi mangsa iki isih akeh cekalaning mungsuh trubusaning satru ingkang nedya ngobak-obak karukunaning bangsa. Mula ngendi nggon ngendi papan yen wong drengki mono yektine mung bakal ngunduh marang woh karmane. Kawula nuwun inggih. Ujaring para nimpuna jaman biyen wong sing drengki mono bakal ngremuk awake dhewe kanthi cara limang perkara. Sepisan nandhang kasusan ingkang matumpa-tumpa ingkang angka loro nandhang kacilakan ingkang ora bisa ditulung. Nuwun inggih. Angka 3 cinacet wong kiwa tengen, angka 4 digething kelawan kang gawe urip. Ingkang wekasan kanggone wong drengki lawang kanugrahan yektine bakal ditutup. Kawula nuwun inggih Koko Prabu. Iya Di. Kejawi menika nggih anak Prabu kados pundi wa Prabu? Sinten tiyangipun ingkang rumaos becik piyambak menika sejatosipun tiyang ingkang badhe manggihaken margi buntu. Inggih wa Prabu. Sinten tiyangipun ingkang rumaos cekap ngelmunipun inggih menika kala mangsanipun tiyang kala wau badhe keplesek. Mila ndahar aturing punwa ing Gendara kinten kula pangamuk ing mungsuh saking negari Nuswa Kambana nadyan to mboten mendha saben wanci namung tansah angancam dhateng kayuwanan paduka ingkang sinuwun nanging kinten kula adhedhasar manunggiling tekad sedaya para pangambat praja nyawiji dhateng para kawula negari badhe manggih santosa niring sambi kala nggih nyat langening kalayan haglar pandamun cartinon lir kekonang surem sorote tanpa adang wang-wang ramyaning kang sasangka kumnyar mangrengga rumen puri
Nudya Yutana ngampararung ya jagat dewa Bathara wayah Bathara jagat katemben iki panjenenganing Sun Siniwaka iki ana swijining pawongan pawestri ingkang munggah marang Stinggil Binaturata mangka datanpa tinimbalan mara gage nyai sira iku apa kawulaning Sun lan jenengmu sapa saka ngendi papan dunungira apa darunane dene wani munggah marang Siti Luhur Balirungga Batobat nuwun inggih Lepati Agung Pangaksama langkung rumiyin kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk wonten sandhaping pada paduka Kanjeng Sinuwun Prabu Gendrayana iya tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestuning Sun bae tampan ana kawula nuwun inggih kapundi wah iki wong kok ngendi iki? Rumangsaku umure ya wis rada tuwa ning kok ijek ayu men iki. Ya mau lengene gedhi-gedhi. Ning demenake. Batobat. Paduka menika sinten? Ratu Gendara, Prabu Gendraprawa. Iki bekti kula katur. Iya, tak tampa. Jenengmu sapa? Nuwun inggih Kang Sudi, mestani nami kula Mbok Randa Sambega. Randa Sambega. Randa kowe. Tegese kowe randa kowe wis tau duwe bojo. Nggih nate rumiyin. Bojomu mati tegese pegat pati apa pegat urip. Nuwun sewu menawi kula matur menapa mboten dipun gegujeng. Ora kok guyu ki piye? Najan kados mekaten rupi kula nanging nuwun sewu. Bojo kula rumiyin 8. Bojo kok 8. Kuwi wong wedok kok bojone 8. Mboten iki bojo kula setunggal nanging lajeng pegat, lajeng rabi melih. Oh ngono. Nganti ping 8 nggih. Menika ingkang gangsal pecah. Ingkang 3 kula pegat. Sebabe mboten sami saged ngladosi kula. Mboten wonten ingkang kiyat. Ora umum ya. Sing 5 mati, sing 3 mboten kiyat nuruti birahi kula. Kula niku wong wedok sing tansah makantar-kantar. Mila lajeng kula pegat. Kula niki beda karo wong wedok limrah niku. Nek pun kepengin ngoyo ngoten niku mboten wayahan. Enjing siang sonten dalu tengah dalu kedah dipun laksanani. Terus nganti saiki kowe ora kepengin omah-omah meneh. Mboten urip ijen malah penak. Mboten kula nek kula dipek wong lanang melih mung ngebot-boti pikiran kula. Ngono. Nggih. Monggo jane penak lho dadi bojo kula niku. Ora tak kon nyambut gawe apa-apa, ora tak kon ngayani, ora tak kon nyandangi. Mboten kula ken nakani. Jane nggih mung perkara siji niku wau. Waton saged menehi raos pemarem dhateng kula. Tansah damel segering badan kula. Oh, lah mbok wong lanang niku njaluk napa mon tak turuti. Ning nggih niku kula niku nganti ganti wong lanang ping 8, siji wae mboten nanti sing bejaji. Nyenengke nek nyenengno obat. Ketoke pawakane rasa nek disawang. Ning nyatane ngadepi kula mboten enten sing mingsra babar pisan. Mila bojo kula do mudar. Mati piye? Nggih. Randa Sambika kula wonten dawuh. Banjur napa sowanmu
Kowe Mbok Rondo. Nggih. Kula namung badhe ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami. Ngaturake panuwun kepiye? Inggih. Labet kawontenaning dusun kula saged mulya cekap sandang pangan papan kepara tirah tentrem ayem mboten wonten rusuh. Iya. Jebul sedaya kala amargi saking pangwas paduka Sang Prabu Gendrayana, paduka Nalendra ingkang pinter nata negari, paduka ratu ingkang tansah ngayomi dhateng kawulanipun, paduka kejawi sekti nanging ugi pantes dipun aji-aji batobat, paduka ratu ingkang bawa leksana, mboten namung janji nanging tetep bukti nyantanipun sedaya kawula paduka manggih urip mulya sinuwun. Syukur mangayu bagya sekedhi jumurung yen to mengkono Mbok Rondo. Inggih. Banjur kepiye karepmu? Mila sowan kula dinten menika namung badhe ngaturaken panuwun saking gampange anggen kula golek sandang pangan batobat. Nganti kula niki kondang dadi rondo sugih mblegedhu. Omah kula kaya kraton batobat. Menawi mboten pitados kula aturi tindak panggenan kula, sentong kula wonten tumpukan dhuwit pinten-pinten miliar. Ingkang kula abul-abul saben dinten kula aduk-aduk. Oh. Apa kowe iso nikelke dhuwit? Mboten. Mboten niku bondo kesugihan kula. Oh ngono. Kula gadah sawah selangkung bau. Kula gadah ingon-ingon lembu 700 cacahipun. Kula gadah maesa utawi kebo 700 cacahipun. Kula gadah mendo 3000. Ayam bebek mentok tanpa wicalan cacahipun Gusti. Lho. Gusti ya. Kok wong wedok kowe iki uripmu jare ora duwe bojo, ora duwe wong lanang kok ingon-ingon semono kae. Inggih. Mboten namung menika. Malah kula menika gadah kuda utawi jaran cacahipun 2 mongko menika jaran balap sedaya. Wah, wong wedok peng-pengan iki. Sampika, kula wonten dawuh. Nek kesugihanmu kaya ngono kuwi, njet ngungkuli para adipati. Wong wedok kok ngingu jaran bareng arep mbok nggo apa? Nggih, naminipun tiyang cekap ya men to. Ya sak sir kula wong nyukupi butuhing karep. Ngoten wong kula nggih iso tuku. Oh, ngono. Banjur sing ngingoni sapa kuwi? Jaran semono karo kebo sapi semono, kewan-kewan semono mbane kuwi sing ngingoni sapa? Nuwun sewu, kula menika nglempakaken nem-neman lan lare jaka-jaka sing bagus-bagus niku. Nggih, lare-lare niku sing ngopeni Raja Kaya gadahan kula. Lan mboten mung ngopeni kewan, nanging nggih gilir gumanti ngopeni butuhing gesang kula. Oh. Dadi kula menika rondo sugih nanging ngingu brondong. Brondong ki apa? Iya. Banjur karepmu piye? Namung ngaten lho sinuwun. Sak bingah-bingah ati kula dene rumaos dipun ayomi dening Ratu Yowastina. Kula menika mangke badhe ngaturaken panuwun. Kula badhe ngaturaken panuwun dhateng paduka wujudipun jaran gadahan kula. Jaran mumbok peneh kaki nggih badhe kula aturaken paduka. Malah menawi kepareng cacah kawan dosa menika wonten setunggal ingkang sanget menjila. Menjila piye? Sae sanget endah sanget. Mendah kados menapa bergase yen to kuda menika lajeng dados titian paduka sinuwun. Rondo Sambega, kula wonten dawuh. Banjur jaranmu njaluk tak tuku pira? Batobat kula sampun matur nyajeng, kula mboten badhe betahaken menapa-menapa. Minangka tandha atur panuwun kula dhateng ratu kula, kuda menika menawi paduka kersa, kula aturi ngagem kewala. Oh. Sinuwun, babar pisan kula mboten badhe nyade jaran kula. Saestu tumrap kula kanugrahan ageng menawi paduka kersa nampi. Iya. Malah menawi perlu mboten namung kuda ingkang menjila ulesipun kemawon. Menawi dipun kersakaken sedaya ugi kula badhe aturaken dhateng paduka sinuwun.
Kandya bala pandhamya kumulung mangung siring Sata Kurawa Gambak gongke srukadite Wa Prabu Gendara menapa nggih anak Prabu lan Sirawa Patih Sutikna kula wonten dawuh sinuwun uga sira Yayi Sudarsana kula wonten dawuh Koko Prabu rumangsa bombong bonyati kuwi ngatasi ana kawulaku Mbok Rondo Sambega ingkang ngaturake kuda kang bakal dadi titianing pun Kakang Yayi Sudarsana inggih Koko Prabu kula ugi nderek bingah Rondo Sambega kula wonten dawuh saparipurnaning pasewakan iki ingsun kepengin tedhak muningani apa jaranmu wis sawega sedaya sampun kula beta mriki cacah kawandasa ingkang ulusipun sae-sae kantun milih pundi ingkang paduka kersakaken sinuwun Wiresarta Palwa Nyata laruta saking yudha sang guru kula yen tanang utusa sang Sri Yayi Sudarsana kepiye perkara iki inggih Koko Prabu menawi saking pangertosan kula pamilihing jaran ingkang sae menika kenging katandha sak mboten-mbotenipun angka setunggal lambene jaran enteng dadanipun amba mungal bokongipun angka setunggal tracaking kuda mbathok mengkurep utawi nanjung kuwung menika tandhanipun jaran ingkang sae menawi tumrap rupi pethak utawi dawuk menapa dene lemah teles lan janjang biru menawi saawakipun saged becik sangang werni inggih menika saking ules utawi wulunipun ingkang pera lan agal surining jaran inggih kandel kempel kuncung dlojor wayang gilik lemes buntut kathah tur napak pucang kulitipun kandel kendho balunganipun ageng tracakipun bathok mengkurep bengingehipun ageng nanging suwantenipun bening menika tandhanipun kuda ingkang sae iya yen pancen mangkono bubaring pasewakan Yayi tak kanthi ewang ana milih Yayi tan samar pamoring suksma sinuksmaya
lo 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 lo. Awas. Lakon tenan suwan mrene, Nduk. Iya. Ana padhipukan ana sasana kang endah kagungane panjenengane Rama Widodо. Heeh. Waduh, aku kelingan. Merga panjenengane mau uga wis paring dawuh menyang aku menawa sepisanan priksa wayang lan sepisanan nanggap wayang kuwi nimbali awake dhewe. Weh, ngono. Wis sawetara taun kepungkur nek ora kleru ana ing laladan kriyan. Weh, kriyan kono kae. Weh, jebulane panjenengane wiwit kuwi banjur tresna menyang budaya wayang. Iya, Nduk, iya. Mah. Ya pancen panjenengane kena dipundi-pundi. Kena disesep kawruhe lan pancen panjenengane wis mungkur ing reh babagan kadonyan mula isine sugenge rina pantaraning wengi mung tansah paring dana weweh menyang sapa wae kang ngambutuhake. Iya, mula sing kaya ngono kuwi perlu tinulat lan sinudarsana ya, Nok. Iya, wong weweh kuwi ora lokak ning marah kebak. Iya, bener Mak, bener. Saben taune marambah makaping nggelar wayang kulit. Iya. Wis ora kena diceritakake meneh. Iya. Lah, aku karo kowe ditimbali yang kedua kalinya. Iya. Sing sepisanan panjenengane nalika ana kriyan biyen, panjenengane urung tepung karo wayang, urung remen karo wayang. Iya. Ya merga nalika semono sepisanan kepareng nimbali awake dhewe. Iya. Jebul bubar kuwi wis mbuh cacahe le ngadani pegelaran. Iya, wae lho. Lah, iki dina mengeti sura, Nok. Iya. Nek mau wis diandharake karo sing medhar sabda penane kadangku sepuh saka Bojonegoro, ya Pak Mardan. Kali tepung karo aku wiwit taun 90 biyen aku mlebu nyangik ana Bojonegoro biyen. Iya. Ngono. Nek kalender utawa penanggalan Jawa kira duweke wong Jawa dhewe to Nok jane Nok. Lah etungan iki piye to Mak jane? Mula kemo lak dingendikake nek 1 Muharram karo sijine Sura kuwi beda. Iya. Merga ngene ya, Nger. Iki ngomong kalender ya. Iya. Kalender utawa penanggalan Saka kuwi kowe sok krungu to? Iya, penanggalan Saka. Kuwi ora padha karo kalender Jawa. Jawa ning Jawa Sultan Agungan. Oh, ngono. Nek taun Saka kuwi diwiwiti taun 78 Masehi, tanggale 15 Maret taun 78 Masehi. Ngono. Lah, etungane Saka lan taun Masehi iki padha dasare, ya kuwi solair. Solair ki apa? Bumi ngubengi srengenge. Basa Arabe dijenengke Samsiyah. Oh ngono. Lah sadurunge wong kana-kana do teka ning Jawa kene iki kene uga duwe hitungan dhewe. Oh ngono. Pranata mangsa barang kuwi ya hitungan asli Jawa. Sak taune ndelalah kok ya padha ana 12 sasi padha nok. Beh.
Apa mbiyen ki ya kencan semayan ngono apa piye kok njuh padha setaune kok ya 12 sasi. Iya. Lah, banjur Jeng Sultan Agung ngothak-athik. Oh, diothak-athik. Dicampur Jawa, Hindu, Jawa, Islam. Diwiwiti siji Sura taun Alif 1505 tiba Jemuah Legi. Iya. Angka taune neruske taun Saka ning wuku lan pranata mangsa tetep dienggo. Dadi nek Sultan Agungan kuwi diwiwiti 1 Muharram 1433 utawa 8 Juli 1633 Masehi ngono. Etungane dadi lunair. Nek mau solair bumi ngubengi srengenge, lah nek lunair basa Arabe Qamariyah. Bulan ngubengi bumi kaya kalender Hijriyah. Ngono to Mak. Dadi turutane iki ben cetha, ben gamblang, ben genah. Iya. Ah ning ngono ku ya bingungke lho, Nak. Iya. Lah sing dingendikake penane sing medhar sabda mau kae Empu Hubayun kuwi kalender sing dhisik dhewe, malah tuwek dhewe. Ya duweke wong Jawa. Wong Jawa no Dik, rumangsamu mbahmu kuwi ora wong peng-pengan. Apa kowe iki anak putune wong elek, kowe iki anak putune wong ora umum. Iya. Coba. Kuwi kalender sing tuwek dhewe. Unggule ta kuwi. Kaping pindho, ora saben bangsa kuwi duwe kalender no. Oh, dadi nek ngono bangsa sing duwe penanggalan sing duwe kalender kuwi klebu becik-becike bangsa. Iya. Kuwi nek ora wong senine tingkat tinggi karo rasa kamanungsane tingkat dhuwur ngono ora iso ngono kuwi. Iya. Kaping telune selaras karo alam utawa jagat raya iki sangkan dumadining bawana utawa dumadining jagat. Petungane kok kono. Iya, wong Jawa kok. Lah, kalender Jawa kudu bisa kanggo kabeh golongan, ora mung kudu nggo wong Jawa, kudu mung agama A, agama B, agama C, ora ngono. Nek kalender wong Jawa iso dienggo sapa wae lan apa wae. Iya. Mergo kalender Jawa ora ana sambung rapete karo suku, agama lan liya-liyane ngono. Lah, siji Sura 1950 kuwi padha karo taun Jawa 2928. Wah. Dadi awake dhewe iki wis duwe taun sing wis taun 2928. Iya. Lah mongko taun Masehi lagi taun 2016. Kok awake dhewe wis 2928 wis pacek 900 taun. Kandhane mbahmu ki wong ngudeli bodong kok. Wong pinter mbahmu iki. Nek ora pinter apa enjuk gawe Borobudur, enjuk gawe ngendi-endi. Wah, elok tenan. Apa enek gawe tontonan ngene iki golekno sak donya ora enek. Kok iso gawe tontonan kok wayang digawe kok kulit kebo, digarani sungu kebo, ditabuhi karo wong sing njaluk opah. Ora njaluk nek kuwi. Apa ora peng-pengan mbahmu kuwi? Gawe tontonan kok jagat tanpa timbang. Ora enek tontonan kok sewengi muput nganti esuk. Nek mau dingendikake semalam suntuk. Ora enek lho, golek sak donya ora enek. Aku ki ora kok doblok gaene nganglang jagat ning kono-kono ki ora enek suguhan tontonan kok sewengi muput. Tur pirang-pirang cabang seni didadekke siji kaya wayang ki ora enek. Bro, kene golek apa sastra enek, drama enek. Seni swara enek, seni rupa enek, seni apa-apa enek, Nduk. Klumpuk dadi siji. Kasepuan enek, politik enek, hukum enek. Iya. Wah, komplit tenan. Iya. Mula sing jenenge dalang ya Sang Widu Pamayang kuwi ora kenek disambat. Oh. Ayo kenek wae nek sedulur ora entuk nyambat. Iya. Tembunge ngono kuwi. Elok tenan. Ya nek ngakoni mbah-mbahmu pancen wong hebat. Kejaba kuwi ya no, awake dhewe berbangga hati apa. Bedodok atine dhewe rumangsa gedhe merga wong Jawa kuwi duwe basa Jawa. Tur ya duwe tulisan Jawa. Iya.